Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Hijri Makkiyatun Tis'atun wa Tis'una ayat. Potai surat Hijri Makkiyatun bangsa surat sing diturunake ing Mekah. Tis'atun yaiku 9 wa Tis'una ayat lan 90. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitab wa Qur'anil mubin. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Alif Lam Ra. Allah alam zat sing wis pirsa, zat sing pirsa bimuradihi lan perkara sing dikersano Allah. Bidal kelawan kono alif lam ra. Tilka hadil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat, tanda-tanda kebesarane Allah. Utawa ayat-ayat sing diturunno Allah, iku ayatul kitab, iku tanda-tandane kitab, atau ayat-ayat sing diterangno kitab. Ayat Qur'an tegese ayat-ayat Qur'an. Wal idhofatu ta'idhofa bimakna min kan bermakna min. Wa Qur'anil mubin lan Qur'an mubin kang jelasno. Maknane mudirin tegese barang sing jelasno lil hakim maring barang hak. Dijelasno minal batili saking barang batil atau terpisah saking barang batil. Utai dawa wa Qur'anil mubin wa atfun ku ataf bi ziyadati sifatin lan nambahi sifat. Rubama yawaddu kira amasyuraya kamu tasdid. Rubama yawaddu terkadang senang. Utai rubama bitasdid lan tasdid. Rubama wa tasdid lan tasdid. Rubama kira amasyuraya rubama. Rubama yawaddu terkadang angen-angen utawa seneng. Ya taman lah tegese angen-angen sapa alladzina kafaru. Sapa wong sing kafir. Yaumal kiamat ing dalam dina kiamat ida ayanu nalikane wis. Subhanallah. Nalikane wis buktekno sapa alladzina kafaru, wis nyekseni sapa alladzina kafaru, halahum ing kaadaane alladzina kafaru. Dekne wis roh nasibe wa hal muslimin lan ing kaadaane wong Islam kabeh. Wong-wong kafir sausé roh kaadaane ning akhirat dibanding kaadaane wong Islam iku arep-arep laukan diparil diandekan. Laukan andekan ana sapa kufar to diparil ana sapa kufar muslimin iku Islam kabeh. Waruba teruba taksiri krono makna taksir. Fa inna mongko satemene kelakuan yak suruh dadi akeh minum sanging kufar apa tamani dalika arep-arep mengkono-mengkono anane dadi Islam. Wa qila lan diucapno teruba taksiri krono makna taksir makna nyideno. Fa inna ahwala mongko satemene prahara kiamat utawa gunjang-ganjine kiamat kutub hisuhum. Iku ngagetno apa kiamat ing kufar. Fala yufiku namung ora waras sapa kufar. To fala yufiku nang sami yufiku nate yufiku namung ora waras sapa kufar. Hatta tamanno ora padha sadar sapa kufar, ora padha waras sapa kufar. Hatta tamanno sing ora waras sapa kufar dalika ing kono-kono kabeh. Illa fi ahyain kecuali dalam beberapa waktu qalilaten kang sithik. Zarhum yaqulu wa yatamatta'u. Zat ninggalno sira Muhammad, ngombarno sira Muhammad. Cara Jawa aja gubris sira, aja peduli sira gumeng kufar. Utruk tegese ninggalno sira al-kufar ing kufar yang Muhammad di Muhammad. Wong kafir ku barno kabeh aku ingkang padha mangan sapa kufar. Wis omongan mangan lah wae taman lan padha seneng-seneng sapa kufar. Di dunia lan bagian dunyane kufar. Wa yulhihimul amal, wa yulhilan nganggurno atau nyibukno him ing kufar. Yushilu gum tegese nyibukno gum ing kufar apa amal atau panganan. Angan-angan ditulis umri kelawan dawani umur wagari lan yane tulis umri. Mereka tersibukkan karena fantasi dunianya anil imani ngalahno sange iman. Faso kaya lamuna mengko bakal mesti sapa kufar akibat amri ming akibat pilihane kufar to ing akibat perkarane kufar. Wa hadza utawi kila dawu darhum yaqulu wa yatamatta'u. Kanjeng Nabi kon ngembarno iku mansukun. Iku qoblal amri iku sedurunge den perintah. Sedurunge den perintah bil kita iklan perang.
Wa ma anlakna lan orang rusak sapa ingsun ing qaryatin ing siji penduduk utawi min zaidatun zaida uridatin bersama sapa ahwa sapa penghuni qarya. Illa wala kecuali iku tetep kedue qarya kita utawi wis ana batas ajalun wis batas maklumun kang den tentono. Maksudun iki ingkang den pasjakno dikira-kira krana rusak ning qarya. Mata siku ora bakal iso disi sapa min umatin sapa wong pribadi maupun wong akeh adalah ing batas adale umat utawa min zaidah wa ma tasiruna lan ora iso padha ngakhirna sapa umat ya tak soru lan iki ora dadi akhir sapa umat asu saking ikilah ajal wa qalu lan komentar sapa kafir Mekah kufar maka teteke kafir Mekah ngomong di Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh usul ya ibadati nuzila alaihi dzikru ya ibadati eling-eling wong nuzila ingkang den turunna alaihi ngatasi lagi apa dzikru apa Quran wong sing ngeklaim nak dirinya itu dituruni Quran untuk wahyu Quran itu kese Quran fi za'mihi ing dalam penyangkaane lagi utawi sira Muhammad jare wong kafir-kafir Mekah inna kata temne sira Muhammad iku la majnun iki dene wong sing edan lauma tatina mbok yo nekakno sira Muhammad nek kita bil malaikati kelawan dua malaikat ikun talamun ana sira naso dikira setengah wong sing bener kabeh fi kaulika ing dalam pengucap sira annaka nabiyyun satemne sira Muhammad nabi nabi wa anna hadzal qur'ana lan satemne kilah Qur'an min Injillah ta'ala sang kersane Allah taala kala dawa sapa apa manunan zilul malaikata illa bil haq sebagian qiraah mata nazzalul malaikatu illa bil haq manunan zilu kala waca sing qiraah masyhur yen manunan zilu ora nurono ingsun ra nurono al malaikata ing malaikat ingsun ra nurono illa bil haq kecuali nggawa kebenaran sebagian qiraah mata nazzalul ora turun sapa al malaikatu malaikat illa bil haq kecuali lan nggawa kebenaran kira niki kados kira tanah jalur malaikat wa buang tak sing tetep ing dalam tanah jalur satu ihdata ayu tai buang salah sini tak mata jalur aturun sapa al malaikat tumanu nazilul malaikat ila bil haqqi kecuali lan go hak ail azabi tegese go siksa wa ma kan lan ora ana sapa kufar ing dan nalikane mengkono esina nuzulil malaikat tegese nalikane turune malaikat bil azabi lan siksa orang itu munduri aku den tunda kabeh muakhori nat kese den tunda kabeh inna nahnu nazzalna dzikra inna ta'tamna ingsun Allah takidun utai nahnu ya ingsun takidun iku dadi tauhid lismi inna maring isime inna au fasun utawa utai nahnu domir fasal au fasun utawa utai nahnu domir fasal nazzalna iku nurono kita ingsun nurono Al-Qur'an ing Qur'an az-dzikra ing dzikir maknane Al-Qur'an tegese ing Qur'an wa inna lan satamne ingsun awala rumaring Quran la hafiduna iku diktine jaga kabeh jaga minat tabdili sangking den rubah Quran wa tahrifi lan nggih tegese dirubah tambi di napa iki ora arep ta dirubah wa ziyadati lan den ditambahi huruf utawi huruf wa nafsi lan den kurang walakat arsalan teman-teman ngutus ingsun mingkop jika sing sedurunge sira Muhammad rusulan ing pira-pira utusan fi syi'il awalina ing dalem sejenis kelompok-kelompok sing akeh sirokil awaline tegese firqah kelompok sing akeh wa ma yati imlan ora teko ngake wa makana yati sapa rasulin sapa rasul sapa wae ila kanu terkali ana sapa kufar bi iklan rusul biasa diuna ngenyek kabeh kasida ekonomi kaya jeneng ngenyek kaum sira iklan sira wa hadza tawi iki kota silatu ngadem-ngadem panjenengan lagu maring kanjeng Nabi wa hadza tawi iki bahwa setiap rasul duwe nasib didustakan kaume iku tak lihat niku ngarem-ngarem panjenengan Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kadalika kaya mengkono-kono kabeh nasluku ngambahno ingsun utawa gawe ingsun ru ing ikilah dalil misla idkhalina tegese sepadane nglebokno ingsun at-tadziba ing gorono fi qulubi ulai kang dalem atine mengkono-kono kufar Lukhi urung orang sun duwe takdir si kulo bil mujrimin ing dalam ati-atine pira-pira sing tukang dosa. Kufari maka ta tegese pira-pira kafir Mekah. Layu nino ora padha iman sapa kafir Mekah bi iklan kanjeng Nabi ibn Nabi tegese iklan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tawakat salat kali teman-teman wis kliwat apa sunnatul awalina apa sunnah wong sing dhisik. Sunnatul wa tegese sunnah Allah taala fi min dalem awalin.
minta dibihim yaitu saking nyiksa kufar tidak dibihim sebab oleh mendustakan kufar ambiya ing pira-pira nabine kufar wa haula te mengkono-kono kafir mengkait musuh padani kufar-kufar sing awali walau fatahna diparing buka sapa ingsun alih ing atase kufar baban ing siji pintu nas sama sanging langit fadlu mongko padha dadi sapa kufar fihi ing dalem bab ayat iku ya rujuna iku iso munggah sapa kufar ya saduna tegese munggah sapa kufar lakon yukti ngucap sapa kufar inna masukirat angin sini den sihir sudah tegese den tutup-tutupi apa aksaruna pira-pira peninggalan kita karena lu balik kita iku kaum masuruna ingkang den sihir kabeh yo kaya lu tegese den khayal ilaina mari kita kodalika mengkono-mengkono napa niki jenenge fatul bab minas sama bahwa langit kesane terbuka itu boten krana mukjizat tapi krana sihir iku dari tiang-tiang kafir. Ini kalau terang niki mungkin pun nami kau tenen awal itu suara kalau terang sih sing menyangkut apa awal itu suara. Kasus mulai Yasin Toha terus Alif Lam Mim sampai Alif Lam Ra. Niku disebut awal itu suara. Mungkin ulumul Quran disebut awal itu suara. Nah itu termasuk misterinya Quran itu banyak dimulai dengan huruf hijaiyah, dengan huruf nopo hijaiyah yang tanpa makna. Yang tanpa nopo mana? Yaitu ulama-ulama itu rata-rata memilih nafsiri Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Pokoknya Allah piambak sing besok. Sehingga terus menjadikan orang-orang yang model intelektual kampus itu menyoal karena ulama-ulama dulu dianggap malas berpikir. Oh gawani nebak, gawani nopo. Akhirnya sing nekat iki kata, sing wani nafsiri nopo? Alif lam mim alif lam ra. Macam-macam nasi dukun itu nebak-nebak alifku singkatan nopo lam singkatan nopo terus roh singkatan nopo terus jadi jimat jadi nopo raja ini gue tenang ya kadang yang mati tenang semua gue ngelolot di Quran wah ini gue ya ngawur tenang tapi mau sangat deh ngawur tapi maksudnya sangat ngawur Nah, tapi perlu saya ingatkan ya, untuk lafaz-lafaz yang sudah istiqmal ini ruang tenan. Untuk lafaz-lafaz yang sudah istiqmal dan didukung oleh siyaqul kalam. Kalau kalian dimana? Untuk lafaz-lafaz yang sudah istiqmal, sudah jamak digunakan dan didukung oleh siyaqul kalam, runtutan cerita itu sebetulnya bisa ditebak maknanya dan pasti benar. Misalnya Toha itu tetap ulama-ulama niku muni Allahu a'lamu bi muradihi tidak. Tapi sebenarnya bisa ditebak Toha itu maknanya pasti ya Muhammad. Ya pasti nopo? Ya Muhammad. Karena secara istimali orang-orang Arab sampai kita pun nih sholatu wa salamu ala Toha nopo? Jadi sebetulnya bisa ditebak Toha ya Muhammad. Apalagi di akun kalamnya menopang ma anzalna alaikal qur'ana nopo litas. Berarti misalnya di mana ini kan Toha Muhammad aku ora nurono Quran ning kowe Muhammad litas kok supaya kowe celaka. Berarti Toha ya nopo Muhammad begitu juga Yasin. Yasin itu meskipun di kitab-kitab diterangkan Allah a'lamu bi muradi bidzalik Allah piambak sing pirsa itu tetap bisa ditebak Yasin pasti Kanjeng Nabi. Ya karena kita sudah istimali ala Yasin Habibillah, tanya sholatu wa salamu ala yasin Habibillah. Apalagi ditopang wal Qur'anil Hakim innaka ya Muhammad laminal mursalin. Jadi bisa ditebak. Ya tapi sing mari posting kan misalnya kados lapat-lapat sing tebakane ya ora kena. Wah terus akhirnya kita dijimat. Terus hamim, ain, musim, kok niku tentang raja-raja sekarang raja-raja. Mulai nunggu anak kiai, jadi kita mulai kita Raja Tibur Rohmah Aufa, karena saya tak belajar di kafe. Karena saya kastanya gak pantas dukun, saya jadi ulama. Jadi sebetulnya kayak pulau paham kan kalau menuju Tibur Rohmah Aufa, nggak paham. Pulau gaya raja gitu. Karena orang alim kan gak perlu dukun, jadi akhirnya saya tinggalkan itu, tapi nak terima iso gitu. Paham. Jadi itu memang ini perlu diketahui. Jadi awal ilmu suar untuk yang istimali kasus Toha, kasus Yasin itu sebenarnya banyak ulama yang berani nopo jadi itu sah karena didukung siyaqul. Lah yang tidak didukung siyaqul kalam kasus Alif Lam Mim, kasus Alif Lam Ra itu rata-rata ulama sebut dianggap
misteri Tuhan. Dia dianggap apa? Misteri Tuhan. Sama tidak usah terjebak sama ulama-ulama kasus Imam Fakhrul Razi dan banyak ulama yang nekat, yang berani nebak-nebak maknanya. Sebab itu kritik terhadap tafsir Imam Razi ini mungkin di sini banyak yang biasa mengkaji tafsir. Tafsir papan atas itu kan urutannya itu Imam Tobari. Jadi tafsir itu ada klasmennya. Tobaqatul Fasir itu kalau dalam ilmu tafsir yang papan atas itu Imam Tobari. Setelah itu di bawah itu ada ulama-ulama termasuk nanti di klasmennya ada Imam Suyuti. Di antara ulama tafsir yang populer itu Imam Fakhrul Razi itu populer sekali, terutama di kalangan kamu. Semua itu nekat tenang dengan Imam Fakhrul. Wah, ayat apa itu nafsir. Ya awur-awuran lagi tapi berjilid-jilid. Imam Suyuti tolong rojus mesti tafsir sak jilid, Imam Fakhrul Razi berjilid-jilid. Tapi justru karena banyaknya tafsirnya beliau itu dikritik oleh pakar-pakar tafsir, oleh ulama tafsir. Idza qara'ta kitab ulam tajid tafsiran bil Qur'an wal akibrah yang nabi. Kena mau tafsir Fakhrul Razi, ora ono tafsir Quran. Lu pendapat ini dikibarno pas tafsir Quran. Juga lewat pengajian, balik kira ngali ora pengajian, guyone dene dibarno pengajian. Jadi orang tak melek itu. Iku ora pengajian tapi guyone dene dibarno pengajian. Jadi orang jamu jenenge ilmu 10 menit kok. Baru guyon kok cerita bidang pejabat, cerita makan enak. Cerita numpak besar, iki merot atau cerita awake dhewe. Ya kayak begitu, nasibnya Imam Fakhrul Razi itu kayak begitu. Beliau menulis tafsir berjilid-jilid, tapi oleh para kritikusnya dikritik. Idza qara'ta kitabahu lam tajid tafsiran lil Qur'an walakin ra'yan. Kamu kalau baca kitabnya Imam Razi itu tidak ada di situ tafsir Quran, tapi pendapat dia yang dibarengkan saat menafsirkan. Memang nekat tenan. Wah, sopo iki tak. Wis pol nekat. Ya tapi gunanya ya banyak. Sehingga ayat-ayat yang sulit jadi rawa artinya. Termasuk misteri-misteri seklenek-klenek beromong. Hampir ditakoki ora tanggung jawab dene mungkin dhewe ra pati roh. Nah ini perlu kalau terangkan ya karena saya yakinnya jarang orang yang membidangi ilmu tafsir Quran yang dari kalangan wong kuno-kuno sekolah pondok-pondok salah. Mungkin kalau dokter tafsir atau akademisi tafsir banyak mengkaji. Sebab ini saya ungkapkan, saya akan nolong dengan cara menafsirkan Quran ini. Karena ini nanti ada kaitannya dengan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Begini ini khusus masalah ulumul Quran. Tafsir itu kan mengandung misteri. Misteri itu juga kadang orang didikte oleh hukum adat, oleh hukum apa? Misalnya begini. Perempuan itu wajib menutupi auratnya. Terus orang berpikir, makna aurat itu apa? Sesuatu yang menimbulkan syahwat, yang menimbulkan birahi. Karena aurat sesuatu yang menimbulkan syahwat dan birahi, orang-orang Syafi'iyah, termasuk kita sebetulnya berpendapat semua jasadnya perempuan itu aurat. Ya, dan terkecuali wajah dan epek-epek saat sholat. Kalau di luar sholat semuanya tetap nopo. Jadi lucu lah Pak. Akhirnya wong terdo cadaran. Walawalnya pas cadaran dicurigai nopo. Ada orang Australia kenapa orang Islam cadaran? Ya karena gudikan. Semua Islam nanya kenapa orang Australia itu juga mereka ngirit pakaian. Jadi cukup padoan cekak ngirit nopo pakaian sehingga dana bisa dihemat. Orang Islam kira-kira mereka melakukan itu sarungan, ketunan, kadang cobaan. Itu nggak besar, serban itu boros. Malah nih ratu ke, sementara orang Barat cukup padoan nopo. Kalau orang cangkem itu ada cangkem elek, lah orang cangkem. Tapi dari orang Barat orang Islam itu berukut, mereka nutupi nopo. Orang Barat tidak. Sehingga mazhab Syafi'i itu juga Maliki juga Hambali mengatakan semua jasadnya perempuan itu aurat kecuali wajah dan epek-epek telapak tangan itu saja kecuali di dalam sholat. Di luar sholat semuanya. Untung ada seorang imam namanya Abu Hanifah Balil tetap wajah itu gak aurat. Wajah itu betul apa? Dan orang Syafi'i seluruh Indonesia dalam aurat mengikuti mazhab itu Abu Hanifah. Mbak berkau untung, mbak berkau pilih ya kan? Cocok, mereka bisa bidel. Nah,
Perbedaan mazhab kiri itu berangkat dari ayat wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Wong wedok iku ora oleh ketokno pakaian kecuali sing wis padung pantes ketok. Jelas wong sepakat masalah alat kelamin ora pantes napa ketok. Nah, kita ini punya nasib yang sedikit baik. Ulama Indonesia niku sejarahnya kok India, kalau balik. Wong India, Islam Punjab, Gujarat, itu terus pindah tengah Aceh. Katut babunan Aceh, terus hasil roba rabi, hasil jadi kita nih. Mana rai ini kita ora jelas India yono, Cina yono, PCE anut rai Cina. Pinter juga kaya ibu-ibu kok napa? India. Ane banyak habib pinter juga kok ibu-ibu napa? India. Ini panjang tenan. Mbak-mbak napa? Orang India itu akidahnya ahli sunnah wal jamaah fanatik. Tapi nak orang tidak fanatik. Kena ada film-film India itu kawinnya di masjid. Ya diwacana khutbah nikah ya wabar. Tapi auratnya dia kotak-kotak. Jadi jilbaban tapi wetenge ke. Kalau sini bukan jilbaban itu diraya. Orang-orang perintah kon jilbabi weteng. Dari India itu jilbaban tapi wetenge apa? Ya aneh. India itu apa? Niki terus kelihatan. Kiai Indonesia rata-rata sanad ilmiahnya dari India, sehingga Kiai Indonesia khususlah nak orang tidak fanatik. Sehingga bunyai-bunyailah cara berbagian ya kayak itu, anak-anaknya Kiai ya kayak itu. Beda dengan Syiah dan Wahabi. Syiah itu notabene akidahnya dianggap salah karena misalnya soal. Tapi wong sairan, mbok ora salat kelah, itu masalah pakaian bro. Indonesia boten. Artis-artis nih. Krisdayanti nopo Dewi Persik, di sini jantan. Tapi pakaian udah buat apa? Yang kulo itu sanate mutas. Niku Krisdayanti nak umroh, niku nak nangis sengancani niku santri kulo, sing bina nak di umroh. Lho kulo itu rajari, tapi kok, sing batu nak umroh kulo, semari dungon kulo, niku ahli sunnah. Oh, pasti kulo dibayari maklar ya. Memang ahli sunnah. Artis-artis itu Islam ahli sunnah apa sih? Ahli sunnah. Tapi nak aurat. Loh kalau sampean bangga artis-artis ahli sunnah, apa sampean berani bahwa aurat kayak itu ya model ahli sunnah? Berani sampean darani pakaian kayak gitu itu pakaian gaya ahli? Kan tidak berani kan? Nah, Abu Hanifah sajalah ulama yang agak ringan, dia niku wajah niku oleh dibuka. Gara-gara ayatnya kita mau ngeten toh. Orang-orang mukmin dan mukminat kulli azwajika wa banatika. Itu disuruh begitu. Sebagian ayat ada istisna satu, yaitu illa ma dhahara minha wal yadribna bi umurihinna ala juyubi. Nah, istisnanya itu hanya satu. Sebagian ulama darani satu itu ya wajar. Karena terusannya ayat itu sebagian ngeten. Dzalika adna ayyurafna fala yu'zay. Aurat itu dibuka hanya wajah, dengan wajah itu kelihatan, diharapkan tetap bisa dikenal. Ini ruang tenang. Imam Syafi'i darani ngeten, karena amat itu tidak harus nutupi aurat, karena auratnya amat itu kayak lelaki. Ini ruang tenang. Berarti yang ruang kok pakaian berukut, berarti wong merdeka. Nah wong merdeka ora oleh diganggu. Abu Hanifah boten, wajah itu harus dibuka karena supaya bisa dikenali. Iki jenenge si A, si B, si C dan sebagainya. Ini rumah tenan. Lah asbabun nuzul ayat hijab nggih lucu, malah niku londaran pangeran nggih seni. Kanjeng Nabi gak di WC, angger butuh teng Thailand niku teng kebon teng buri. Walhasil ayat hijab turun, Kanjeng Nabi digawe jenis sauda. Sauda ku jendak gembrot bunder. Dan saudara bojone Nabi paling tua, gembrot, bunder. Niku delalah beliau itu wong pertama sing meraktekno hijab. Bareng dia meraktekno hijab mergo ngliwati wong lanang-lanang sahabat ning masjid mergo dene ape teng WC, sorong teng WC, Sayyidina Umar guyu ngakak. Lah iya dak, wong kowe wong bunder, kok kemulane kaya apa tetep ketara nak kowe iku tau. Sahabat yo wedi-wedi wong umul mukminin digojol apa-apa. Lakot alim tu innaki la tau. Wis sabuk tutupi piye budurem tetep kowe ketara napa? Batrik cerita itu. Akhirnya saudara matur kanjeng Nabi, ya Rasulullah, Umar ini oleh kurang ajar.
Aku praktek tenan ayat hijab tapi dianggap nutupi bunder. Jadi bodoh sekarang ya kayak ternyata orang sekarang kayak Sayyidina Umar. Nganggo cadar krono syariat Nabi. Engko nang dianggap nutupi kubule. Ayo ora bare nutupi ora ayu. Lalu kalau setuju mazhab Abu Hanifah. Karena mazhab kayak Imam Syafi'i yang terlalu ekstrim di aurat itu bisa diakali. Lu di konco kata sing modal teng Mekah teng Arab, mau Arab yo nakal-nakal. Lanang wedok jibaban kabeh, cadaran kabeh. Padahal hakikate lanang wedok. Gandengan lebu mobil limusin damai. Polisi ora roh wong dianggap padha wedok. Jadi jare sapa? Syariat Islam gak kena diakali. Wong bedik maling tetep pinter. Jadi lanang wedok nganggo jilbab nganggo cadar. Polisi yang ngebarno dianggap dua perempuan jalan. Iku damai mlebu kamar. Piye? Paham? Kadang ngono sing bantah, lho Gus mosok ora ketara mlakune. Wong sugih nak mlaku mung 5 meter, omahe gedung mlebu 5 meter. Wah numpak mobil, bariku mlebu hotel ning lobi. Wong melarat tapi mlakune suwe ben nyetop bis. Paham niki kula cerita ilmiah. Sebab itu masalah zalika adna ayu arafna fala yusir. Pakaian-pakaian minimal dalam urusan aurat itu yang penting iso tetap dikenali. Abu Hanifah darani minimal orang dikenali tentu syaratnya wajahnya harus terbuka sehingga diikutilah mazhab Hanafi teng Indonesia. Sebab itu kiai-kiai Indonesia meskipun putri-putrinya wajahnya tetap nopo kelihatan. Ya pun itu berangkat dari sebuah penaf. Tapi tetap nak mazhab Imam Syafi'i ya Mbak. Sebetulnya yang kita ikuti mazhab Imam Syafi'i itu ya cadar. Sekolah wali zaman saat ini sudah poten. Sehingga itu dicurigai ekstremis, cadaran dicurigai apa? Ekstremis. Ya mungkin semua ngeten itu semua repot namun. Atau curiganya Sayyidina Umar cadaran dianggap tutupi bundel. Sahabat itu kacau tenan ngomong untuk garwane Nabi dikomentari. Ya, tapi itu ya alami saja, ya memang asing. Sebelum itu kan belum ada ayat hijab. Jika pas praktekno dianggap nutupi apa? Bon niku dadi jenengan sing ngertos. Dadi masalah awal suwar kados Yasin, kados Toha yang ada istikmalinya dalam bahasa Arab dan sudah digunakan itu bisa ditebak maknanya Yasin ya Muhammad, Toha napa? Ya Muhammad. Karena jelas-jelas secara istimali ala Yasin Habibillah, ala Toha napa? Rasulillah. Tapi untuk yang kayak Hamim, kayak Ain, Sin, Qaf dan sebagainya itu tentu kita tidak pernah tahu. Memang ada ulama-ulama tertentu yang nekat, tapi nanti kasusnya kamu akan dikomentari kalau kamu baca tafsirnya Imam Razi ada semua pendapat dia, tapi malah tidak ada tafsir. Paham ya? Ini kalau terangkan sekilas tentang awal suwar. Pertama ini ayat yang paling populer banyak nyangkut inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Niki perlu tenang kalau terangkan. Semua lafaz zikir di Quran dalam kitab Itqan itu maknanya itu Quran, bukan zikir eling Allah itu tidak, tapi maknanya apa? Quran. Sehingga ijma'nya ulama inna nahnu nazzalna dzikra, adzikra itu maknanya apa? Quran. Aku itu nurono Quran ngendikane pangeran. Lan aku juga dari pangeran sing jaga napa? Jaga Quran itu dalam ilmu tilawah, ilmu bacaan, tentu terhitung jangan sampai Quran itu dibaca secara salah. Kalau dalam ilmu tulisan jangan sampai ada penambahan huruf yang tidak termasuk bagian dari Quran. Paham ya? Ya itu saja. Hukum dasarnya kalau tilawah jangan ada bacaan yang menambahi Quran, ya. Kalau penulisan jangan ada huruf yang menambahi Quran. Itu hukum dasar menjaga. Ini ruang tenang. Ya sudah itu jalan normal. Ketika era Sayyidina Utsman jadi khalifah, ini ruang tenang deh. Utsman jadi khalifah. Itu orang-orang Uzbek, orang Bukhara yang daerahnya Imam Bukhari sekarang, Imam Bukhari yang ngarang Bukhari itu. Itu lahjahnya, ilatnya mereka itu tidak terbiasa dengan bahasa Arab. Sehingga misalnya dia ngaji sama gurunya ya, Alhamdulillahi Rabbil Ngalamin. Tentu karena bacanya Al-Kamdu yang muridnya nulis dengan kaf, Al-Kamdu, pakai nopo? Kaf.
Lah nanti misalnya orang yang ilat elek walat tolin, yang muridnya nulisnya pakai kom, jadi pusing. Sehingga ya akhirnya bantah-bantahan nanti tukaran bacok-bacokan karena nulis alhamdulillah misalnya pakai apa? Karena makhraj dalnya tidaknya tidak jelas, nulis dal kadang dal. Kata seorang baca alhamdulillahi mirip napa? Dal. Nah, karena rawan suara ini menggantikan huruf, misalnya alhamdulillah ditulis pakai napa? Kaf. Alhamdulillah dalnya ditulis pakai napa? Dal. Lahjah. Niku terus Hudzaifah al-Yaman niki sing pemerhati Quran tulis tenane. Hudzaifah sinten? Al-Yaman. Hudzaifah al-Yaman itu seorang sahabat yang spesialis mengantisipasi fitnah fil Islam. Jadi beliau itu sahibu sirri Rasulillah. Orang memang mendapat gelar sing tukang jogo rahasiane sinten Kanjeng. Abu Bakar dianggap sukses jadi khalifah karena bisa menertibkan Islam sausé wafate Rasulullah. Umar dianggap khalifah sing sukses mergo bisa menata keadilan. Lalu lucunya para sejarawan, terutama tiang-tiang kampus, biasanya sahabat paling dikritik Utsman. Mergo ora becus mimpin negara. Memang faktanya iya. Mungkin Sayyidina Utsman cara tak niki mirip kula wonten niku, mboten iso ora donya ora. Kalau kula niki kiai kan donya ora. Nanti kesel ditakoki, Gus, pondoke kapan jenengan dibangun? Ora kepen bangun pondok. Mau aku pengen nonton wong Islam, pondok ora bangun. Mungkin dia nggak kepengen pondok Islam, ora kepengen dadi kena ora kepengen. Goblok kamu ora kepengen. Ya sudah begitu. Sayyidina Utsman kenapa tidak memimpin negara? Itu asal usulnya. Hudzaifah al-Yaman memberi saran beliau, ya Amirul Mukminin, adrikil ummat qabla ayyaqtalifu istilafal yahud wan nasara. Umat ini harus kamu selamatkan sebelum mereka khilaf dalam kitab suci mereka. Koyok khilafe wong Yahudi nas. Sayyidina Umar sontak sok. Cara sakniki niku sok tenan. Waduh, wong Nasrani nganti jadi aliran sing macam-macam. Iku gara-gara penulisan Injil versine macam. Kaya apa Islam nak ngalami penulisan Quran versine napa? Macam. Sok, semenjak itu si tidak Utsman gak mikir negara blas. Wong sing hafal Quran, sing ahli penulisan Quran dikumpulno. Ini yang paling populer Zaid bin Sabit yang mengetuai tim penulisan sinten Zaid bin Sabit. Kemudian dibantu Ubay bin Ka'ab. Orang yang paling banyak hafalannya itu Ubay bin Ka'ab. Paling banyak hafalannya tentang apa? Karena saat itu Abdul bin Mas'ud tidak ikut karena beliau digo pembanding. Contoh ini tidak apa? Pembanding. Pembanding itu karena Abdul Mas'ud sudah punya dokumen apa mut. Akhirnya si Umar fokus mengetuai dipimpin dewe carane menulis ulang Quran. Karena Quran itu hanya dihafal oleh banyak sahabat. Misalnya kalau Mustafa hafal Baqarah, Rukin hafal Juzama, sing liyane hafal surat Taubat. Niku dikombinasikan diurutkan ulang. Dengan standar yang dipandu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Karena pemarkasa ini adalah Sayyidina Utsman, kemudian era itu semenjak sekarang sampai sekarang disebut Rasul napa? Utsman. Ya, disebut Rasul napa? Ini keruang tenang. Sehingga kalau menyangkut Rasul Utsman itu sejarahnya memang dimulai dengan Sayyidina Utsman. Lah saking sibuke nulis Quran pemerintahan Kocar Kacir termasuk beliau tidak koordinasi dengan intelijen bahwa akan ada kudeta. Akhirnya beliau dikudeta nganti mati terbunuh. Dan itu sing kula haru nawaca taren ketika beliau nulis Quran masih rapat tentang Quran. Ya beliau nulis saja Quran. Ketika para pendemo itu sudah di luar istana, itu yang di dalam termasuk ada Abu Hurairah sama Said Hasan. Jadi saat itu Said Hasan anaknya Sayyidina Ali sudah besar. Sinten Hasan sama Abu Hurairah yang di dalam. Terus ada beberapa sahabat. Contohnya ada pas pampres itu pasukan pengawal presiden itu ada sekitar kalau dalam tarikh itu ada sekitar 6.000. Pemberontaknya itu ya sekitar 3.000 4.000. Makanya kata Abu Hurairah, ya Utsman, ya Amirul Mukminin, kalau engkau mau kita perang masih menang. Said Hasan juga begitu, ya Amirul Mukminin, kalau engkau perintahkan kita akan bertaruh nyawa demi engkau. Terus kata Sayyidina Utsman, enggak, gitu. Saya sudah dibisiki Rasulullah bahwa saya ini pecinta Quran dan saya akan mati saat baca Quran. Dan saya yakin
fenomena ini atau kejadian ini itu sudah garis yang digariskan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Sayyidina Umar yang tenang mawon. Jadi dulu enggak ada dalam tarikh sahabat itu takut nopo mati. Ya jadi buatan enten sejarah sahabat itu takut nopo. Lalu Sayyidina Umar yang tenang mawon. Ayo terus nong musyawarah Quran. Jadi ya tetap aja musyawarah Quran. Sampai ketika beliau dipenggal kepalanya oleh demonstran itu pas mau Quran. Misalnya benar sejarah. Sehingga bercak darahnya Sayyidina Utsman itu berjajaran di mushaf. Jadi abang simbol kesalahan. Wong abangan maknanya wong salah. Tapi semua tradisi sahabat sampai sekarang itu nak beberapa percetakan nak nulis Allah malah diabang. Bahkan kalau zaman cilik nak nulis Quran wal yatalataf ditulis apa? Niku nggo ngenang mergo sebagian dari Utsman itu berjajaran teng napa? Musa. Sebab niku abang niku ora tidak satu celah nak digono nulis napa Quran. Lan Quran Timur Tengah kata malah apa-apa Allah ditulis napa? Padahal untuk nulis kitab biasa abang ora oleh. Ngaji kok nggo pulpen. Lalu belum termasuk ulama sing sering nganggo pulpen abang niku ono silsilah. Karena saya itu dengan sadar saya menggunakan, paham ya? Nah, sampean pancen tepaan ora. Ora ana ilmune. Wong sampean bareng wis sangar ana ilmu. Apa tepak? Pak, ini benar saja. Sebab itu menurut saya pribadi, menurut saya khalifah paling sukses itu Sayyidina Utsman. Andai kan Quran tidak sukses ada standarnya, ini Qurratul Utsmani. Itu umat Islam nasibnya akan kayak Nasro. Ono Lukas, Matias, Bible, Barnabas, buah kono kabeh duwe ver. Jadi kemulane sarane kutip Pak Al-Yamani adrikil umat qabla ayyataliku ikhtilafal yahud wan nas. Umat selamatkan kitab sucinya umat Islam sampai ngalami kaya kitab sucinya wong nas. Lah mulai dulu sahabat itu profesional all out. Gak gelem dia separuh-separuh. Jadi Sayyidina Utsman juga mana nek nulis juga undangan ora teko, undang resepsi ora teko. Ora kados kiai sakniki. Mungkin ora tau sinau men resepsi. Jadi fatwa yang beloyor. Terus dicatat kita-takikan nggih napa? Kula termasuk kiai sing terkenal diundang angel mun sak masyhur tak Rembang. Beruang apa ngundang pidato kula ngundang kula. Gus Bah, wah nek. Tapi aku kancane tak rayu. Padahal yang pede mentang-mentang napa? Gus, kula nu koncone jenengan motor kajian turu. Tenan ki ngaku kancaku. Duh, ya tapi nak kanca ngel-ngel nang lho. Ngono kancane jenengan mosok ora jenengan turu. Dene yo ke kancaku penggaweane ngel. Iku nak nggo status kanca, nganggo status ngalim mbek bodho. Ngatur wong apa? Ngalim. Meneng kan? Karena sebenarnya saya bukan anti pidato enggak, yang pidato ya baik urusan derajat, urusan rezeki, urusan masing-masing. Kayak apa? Kalau sudah ada orang yang membidangi Quran secara serius, siapa sih yang mau sinau Ibnu Katsir, sinau kitab kados kula di Al-Midbas kitab tafsir Ibnu Abbas. Punya tafsir Ibnu Katsir. Wah kita pulau cara didol kan butuh umur berluas. Lu siapa sih yang tertarik belajar tafsir kayak gitu? Misalnya aku aman resepsi terus, aman nekani undangan terus nak fatwa blogor. Sama seperti ilmu kedokteran. Misalnya orang yang di laboratorium, tengah peneliti undang-undangan teko, kenduren teko, jebule kimiane wis kedaluar, juga nopo nggak mati. Jadi yang ramah itu ditugasno SPJ, tukang ramah itu soal tugas dhewe. Jadi orang-orang yang di depan, buat diarani public relation, pokoknya, nak dokter tau ramah, dia pikir dia obat gede itu bendas beda. Ojo sampe nekani kundangan rumus gawe obat gudeg padha gawe obat ngel. Mergo ora tahu mikir napa seri. Jangan sampai ulama itu tidak belajar lagi kemudian kalau ditakoki ayat iki, empuh ya aku ora ro ketoke maknane ngene. Ketok iki. Lah ulama wae ketoke pemenang sing ora napa. Ulama itu harus belajar terus sehingga dia punya kepastian hukum. Kalau ulamanya sudah ada belajar repot. Cuma ditakoi itu pede. Ya, nak ditakoi apa? Sama seperti orang yang di laboratorium medis itu harus belajar terus.
dikombinasikan ini punya efek ini, kalau ini punya efek ini, kalau terapi ini punya efek ini, itu harus dipikir terus diuji coba terus. Coba tengah-tengah uji coba ditinggal undangan. Kalau ditanya, nggak diundang undangan rata korak berarti sombong. Aduh sombong timbang obat keliru mateni wong akeh. Paham ya? Aduh sombong timbang obat keliru mateni wong akeh. Sama ulama juga gitu. Ahmad bin Hanbal itu hampir celaka dalam fatwa. Gara-gara beliau kakean khusyuk, kakean wiridan. Jadi atau mikir, nganggur tiap orang ilmu di istikharah, ilmu kan apa? Di istikharah. Nah Imam Syafi'i buat ilmu dipikir nanti budak. Lah nak mikir, niku terus keturun. Jadi Imam Syafi'i itu satu-satunya ulama sing ra tau tahajud. Lan ulama Syafi'i rata-rata koyo kula niku ora tau napa. Imam Syafi'i ku kelakuane ngaten, penggaweane kan. Banyak kalau habis sholat isya itu masuk rumah. Terus lungguh ning kursi malas. Jadi kursi malas itu ana tanah Imam Syafi'i senengane lungguh ning kursi napa? Nyekal kalau badhe. Ngoten terus. Wah, lagi keturun tangi meneh nyekal badhe. Ngoten. Lah Ahmad bin Hanbal itu tiap bengi itu sholat maca Quran khatam. Khusus kok ini Ahmad bin dianggap bengi maca Quran apa? Khatam. Ketika ulama liya bangga ngipi ketemu Nabi, Ahmad bin Hanbal itu satu-satunya ulama sing sering ngipi ketemu Allah. Jadi gak tanggung-tanggung ngipi ketemu Allah. Wah terkenal wali, makanya imam orang-orang Wahabi itu idolanya Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah idolanya Ahmad bin Hanbal. Khusus kok. Suatu saat di depan umum Ahmad Hanbal nyucup Imam Syafi'i. Nggih nyucup sinten? Protes putri. Wah, aku ora ono wong khusyuk kaya abahku. Ya ora ono wong alim kaya abahku. Kok ngati nyucup wong turang? Gak terima aja. Putrine gak terima. Suatu saat putrine itu minjem. Sirine opo Imam Syafi'i nganti dicucup abahku. Bareng pinjem, yo ngoten masku kahku. Aku mundur lugu meneh, kukar-kukur meneh, turu meneh. Terus ngelilir kukar-kukur meneh, ngoten tok. Suwunge diteni itu bar wae salat subuh wudu, salat subuh damai. Wis ngoten tok. Sementara ndekne rabe ben salat terus. Disaiki wong kukar. Bar kukur turu. Lha niki kisah nyata. Wis itu protes. Apa ditakoki? Bah, kenapa engkau hormat Imam Syafi'i? Wong kelakuane ngoten. Lho kowe cari sapa? Kulo jam pirang-pirang dino. Pancet maksud. Nah kadang-kadang kan mungkin pas sumpet mboten. Bedino nggih ngoten. Ya akhirnya lah apa sama dia lucune dene ora nyangka nek duwe guru sing mok ngene iku. Ya dene sudon. Nyangkane gurune ya akhir bengi ibadah. Akhirnya ditakokno ya Bapak. Sesuk diwarani. Nang dan gurune ya Aba Abdillah akhbarat ni binti bi annaka tusolil bisa sumatak ut sumatana mu sumatak ut sumatana mu. Kalau diceritani putri kula dari jenengan bersalat isya ya terus lungguh males turu tanginnya turu. Dari Imam Syafi'i iya aku pirang-pirang kilo ora iso turu. Ora iso turu. Aku lu mikir swidak telu masalah. Tak cek men klira. Lah ini saya lagi ketemu sama apa. Jadi kira-kira ya orang tahajudnya berlanjut wong swidak telu lagi kalem napa. Sebab itu Imam Syafi'i disebut bapak peneliti fikih, disebut istiqra. Napa akhirnya nglahirno ilmu-ilmu sing bulat. Sing saiki dikaji ke buat masalah headset. Imam Syafi'i wa beronong wedok, lu ora menarik takon. Mbak, lu nak headset pirang dino? Ono sing jawab, kulo 9 dino. Mbak, ono apa lek kok terus? Pinten 9 dino nggih 9 dino. Nak Februari, yo kadang 7 dino. Nak Maret, yo kadang 6 dino. Ono wedok nek liwat. Terus rupane beda-beda apa Mbak? Duka ora tau niki, kapan-kapan didelok mek kadane iki. Lho niku nyata lho. Sampai anate kena apa bapak itu bulat. Mulane saiki guru-guru kat yang ada metu digambari kental ora. Nak kental mbek ora tilap di menaro sing kental. Kental batin mbek ora batin menang sing. Lha iku memang tapi ora ajar bisa takok langsung masalahnya takok. Yo ngono. Mbon ro jenengan sanjang kula. Iku ndak ngene. Dokter. Kula niku set ngeten kental boten kental 7 dino. Sing 4 dino kental sing 3 dino, Bu. Bulan kemudian namung 2 dino. Sampai mulai mikir aksaru khatu biro sidi-sidi biro aki-aki biro nak warnane beda-beda hukume khat apa istihar
Istikharah. Akhirnya Imam Syafi'i mulai duwe kok itu. Ketika wong wedok misalnya Januari iku khat 5 dino. Februari 7 dino. Januari, Februari, Maret 5 dino. Iku pas 7 dino dibalekno 5 dino anut hukum adat, apa tetep 7 dino dihitung napa? Terus ditafsir. Jika kekuatan darahnya sama maka begini. Jika kekuatan darahnya tidak sama maka yang darah paling kuat dianggap khat, liyane dianggap napa? Istikharah. Ya wong mikir ngono kok iso turu piye? Bener-bener iki cerita lah wong mikir ngono kok iso turu. Haji ki ngoten dibutuh. Iki sing dilakoni nabi sunat, iki sing rukun. Ora pusing iki. Misale sampean dadi kiai ora pusing iki. Kita ini kalau haji atau umroh, nah kok sampean ora mikir kok anu tok. Kok sampean ora kena jadi kiai. Haji itu yang kita ketahui ya, kalau kita sebagai orang kebanyakan ngitung rukun haji kan gini. Ihram minal miqat. Ya ihram minal miqat. Padahal itu salah. Mestinya kalau orang profesional pakai kayak Imam Syafi'i ngitungnya, rukun haji itu ihram faktor. Orang minal miqat ihram faktor. Terus tawaf ifadah. Terus sa'i. Terus wukuf teng napa? Arafah niku saged diwulak-walik masalah tertib. Badhe niku ta'allum. Sudah itu saja rukun itu ihram, bukan minal miqat. Minal miqat itu wajib. Paham ya? Sehingga ulama membedakan haji itu kalau rukun sesuatu yang tidak bisa diganti dam, kalau wajib bisa diganti dam. Sehingga yang rukun hanya masalah ihramnya saja. Mikot napa? Wajib. Paham ini rukun. Lho wong mikir ngono kok kon iso. Paham ini bolak-balik dikukar. Maksud sama dengan hambal terdarane kok bolak-balik turune wong alim ibadah. Mergo keturun bar mikir. Nah ini yang saya ceritakan. Kenapa Ahmad bin Hanbal hampir kecelakaan karena beliau ulama lugu yang tidak pernah berpikir usul fikih. Dan kecelakaan ini akan bahaya ila yaumil qiyamah andai kan enggak diselamatkan Imam Syafi'i. Sehingga Ahmad bin Hanbal yang umurnya tidak beda jauh nganggap Imam Syafi'i sebagai guru. Ini ada satu kejadian. Ahmad bin Hanbal itu hampir tertarik sama pendapat-pendapat Khawarij. Ini ku Nabi nanti ngendikan la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yazriku sarik hina yasrik wa huwa mu'min. Wong nak zina ku imane ilang. Wong nak nyolong ku imane ilang. Wong nak garong ku imane ilang. Jika wong Khawarij darani wong tau zina, tau nyolong, tau maling hukume ora mukmin, dihukumi kafir. Nak hukume kafir halal darah. Iku ora ngrusak tatanan, macam ngoten ora ngrusak napa? Apa pernah tertarik mengatakan itu jenenge kafir. Berdasar hadis la yajzani dinaji wa wanomo. Bareng dene darani kafir. Ketemu Imam Syafi'i. Digojlok Imam Syafi'i. Ya Ahmad. Cara kowe hukume apa? Yo kafir. Karwan dawuh Nabi wong Islam ora bakal dina, wong Islam ora bakal maling, wong Islam ora dadi garong. Nak ngakoni salah siji iku berarti dadi napa? Kafir. Imam Syafi'i takok. Fabi ayyi shay'in yatubu ya Ahmad. Nak dene hukume kafir terus tobat piye? Lha nambah oleh bidah kok enak. Ya tobat kon sregep salat, kon sregep napa? Salat. Maksudnya gue ngakak-ngakak. Ya Ahmad, salatul kafir la tasihku. Salat wong kafir apa? Wong kafir sing kok kon salat, wong kafir ora wajib salat. Terus sampe sadar lho iya. Aku ngukumi kafir kok tak hukumi wajib sholat. Berarti di bawah kesadaranku darani cek mukmin, bukti ini cek wajib sholat. Semenjak niku aku ngampel pok aku terus. Ya supaya dia nak urusan maknani fikih, istinbat fikih tak kok Imam. Semenjak itu secara kesejarahan dianggap Ahmad bin Hanbal murid Imam. Jadi joro ilmu ini sama be 10 orang kaya sampean be aku aja kan kakean. Itu parah namanya. Dulu itu guru sama murid itu kacake ya loro siji ya. Jadi padha ngalime sehingga sampai ke pengarang kita. Berhubung padha ngalime inilah dalam banyak hal Ahmad bin Hanbal ya beda dengan Imam Syafi'i. Sehingga penggemarnya Ahmad bin Hanbal tetap orang jadi Syafi'i ya, darani hamba. Iya, mergo ilmune udah undi. Cara kaca akeh orang arah dadi mazhab hamba. Kan gak mungkin misalnya sampai nyanyi mazhab kan betul mungkin. Mergo kaca akeh, tapi nak riyen Ahmad bin Hanbal kacake kan sithik. Sehingga penggemarnya beliau tetap gak gelem melok Syafi'i tapi ham.
Nah, kebetulan mazhab Al-Hambal ini pula yang mengilhami Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu mentornya atau ulama idolanya Abdul Wahab. Sehingga rata-rata mazhab Wahabi itu afiliasinya ke Ibnu Taimiyah, kemudian ke Ahmad bin Hanbal. Ini gue cara ilmiah. Nah, cara politiknya kayaknya terjadi kejadian ini. Nah, cara apa? Politiknya, nah, cara ilmiah ben sampean ngertos. Terus sampean kudu ngerti pemaknaan Quran itu dimulai sangka istimbat. Ini contoh malih ben sampean ngertos Quran terjaga. Suatu saat Imam Syafi'i itu menfatwakan begini. Wong itu oleh tayamum, nak ora ono bayi. Nggih. Wong oleh tayamum nak ora ono bayi. Tapi syaratnya saya tayamum nak ora ono bayi kudu bar golek. Nak ono dhuwur golek ning dhuwur, nak ono ngisor golek ning ngisor. Pokoke bar golek-golek. Setelah mencari-cari gak ketemu baru sah napa? Tayamum. Ndak bisa mentang-mentang enggak ada air kemudian langsung napa? Imam Syafi'i disoal oleh Ahmad bin Hanbal. Kemana Imam Syafi'i bagaimana mungkin Anda mensyaratkan tolak dulu? Laopo, wis karuan ra ono banyu ning sekelilinge kok muni wajib golek banyu sik. Boleh langsung tayamum mawon. Imam Syafi'i apa jawabnya? Qala ta'ala falam tajibu ma'an. Dari pangeran nak orang entuk banyu. La yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Wong ra tau golek, iku ora iso darani ora nemu, jenenge ra roh. Paham ya? Idla yuqalu liman lam yatlub lam yajid. Orang yang tidak pernah mencari-cari, bagaimana mungkin dihukumi orang nemu? Untuk diarani falam tajidu ma'an orang nemu, kudu tahu golek. Tambah kagum Mas Sambal, waras tenang kok Mas. Jadi dhisik ulama diakui dadi guru nyenalim tenan. Lho ngono misale kundangan terus iki Mas niki. Boten ngerti wong kundangan. Artinya kalau yang ulama-ulama, kan banyak ulama yang bilang tertutup. Kalau menangi Mbak Fadol Senori, Mbak Jati Padi Gelar. Terus dulu ulama-ulama buyut-buyut kula niku. Mbak buyut-buyut kula begane men sinau. Nah, diundang tonggo-tonggo kundangan kan. Ya aku teko, tapi kok nak berlelo pintu tapi aku tak mulai. Aku nak mandi wis cukup. Nak mandi wis napa? Cukup. Kalau di buyut nih, buyut balok pan sini bah mungkin baca berung ngedang tasilan. Aku mau coba lelo di sana terus mulai. Iku nak mandi iku wis cukup. Nak mandi wis napa? Cukup. Ya, dene wong alim ora ngerti bah pokoke rawuh yo aku teko. Bar melok ning arep nggih. Nggih. Ini tak tiru tadi kalau anggar waya pengen ditafsir mbok udan. Ya aku separuh ya, tapi ini bagus. Jenengan sing ya tapi aku teko pertama tok, terus mulai. Nggih gak apa-apa ya, mesti lagi tahlilan ya. Tiba ra teko. Enak terkenal ngalim mau kan siap ngalah. Iku sebetulnya apa-apa penting apa? Ya wis. Ya dibalik dongane sik ya. Ya ora umum lah. Daripada kalau basa-basi di masyarakat kita beblok. Memang harus ada orang yang spesialis. Masa orang di laboratorium kon ramah-ramah terus. Ora rumus obatnya keliru. Sing tukang adol koran kudu ramah, tapi redaktor mau melo ramah, dia mencureng ning gone ruang redaksi. Jadi tidak bisa orang disama apa? Lah Imam Syafi'i ngoten niku kukar. Manane piye aja. Tokar. Ya ora iso terus turu. Enggak iso nek tangine dipikir meneh. Engko ora iso napa? Turu. Ya sudah. Lha ora salat sunat qobliyah subuh boten. Molen tambah mangkel anak. Ulama ora salat qobliyah. Bareng tangi terus salat subuh. Ya ora. Gak terima. Ya jono kalau maksudnya anu bisa ngalime jono terus. Maksudnya niat anu bisa napa? Wah anu tang wah turu. Wah. Kowe paling mikir utang. Atau mikir kecoba. Gusti, bojo kula kok ngoten kula eling niku. Ora iso turu mergo pikirane mesum lan sampean barang wis kadung salah. Wis kadung napa? Ini tak cerita. Jadi pendapat-pendapat khawarij yang cenderung ekstremis itu melahirkan bahaya dan mara bahaya ila yaumil. Mergo darani wong mukmin sing dosa iku dianggap kafir, halal darah. Khawarij nglahirno tragedi besar. Karena nganggep Ali iku dosa, yaiku mateni balane Muawiyah. Muawiyah yo dosa mergo mateni balane Sayyidina Ali. Wong Khawarij mutusno Ali bin Muawiyah darahe halal.
Semenjak tradisi Khawarij yang kusuk mateni wong Islam, lahirlah tragedi-tragedi Timur Tengah. Kelompok Saddam ngalalo dare wong Kurdi. Wong Kurdi yo ngalalo dare wong Islam. Begitu juga kelompok teng Ikhwanul Muslimin teng Mesir. Lha iku tragedi sing dibeto Khawarij. Ahli sunnah sing diikuti NU, diikuti beberapa ulama seluruh dunia, termasuk Muhammadiyah itu masih kategori ahli sunnah. Wahabi yo masih kategori ahli sunnah. Itu berpendapat wong mukmin sing zina sing maling tetap hukume mukmin. Soal status fasik, gento, iku yo iya tapi tetap napa? Mukmin. Ya. Dengan status mukmin ini dia masih ada harapan dosane dilebur. Mergo nak salat durungi jasa. Dengan sholat sah, ono harapan jadi kafar. Lane Ahmad Rambal klirune kita tapi ya Ahmad saya jadi kafir tuh badhe piye? Nggih sholat dengan kan napa? Imam Syafi'i ibu ngakak-ngakak. Ya Ahmad sholatul kafir la tasiku wong kafir nak sholat ora napa? Apa taslim. Semenjak itu beliau dianggap muridnya sinten? Imam Syafi'i. Orang terus ngaji terus kok dinan kula mboten. Ora rohmano dadi rohmano mboten niku fatal niku napa. Mau niku mau perbandingan adu mazhab, dene Nabi Mas Syafi'i nggih debat. Kadang ambal nggih mboten taslim. Cuma secara umum ora tau menang dene. Debat dengan Syafi'i mboten nate napa. Mergo sampeyan neliti tenan. Mulane ulama paling pornografi Imam Syafi'i wong wedok liwat niku kadang nganti beliau ning pasar. Ngenteni wong wedok-wedok tak ketur gerang dino. Mulane dene ulama lanang karangane lucu. Nah kalau lagi puan ra lucu. Akhir-akhir saya mulai dino, paling sidik sak kecerotan, rata-rata 6 dino. Ulama nang arang ngono kuwi. Iki baru kae sangi senenge ilmu nganti peneliti. Terus dino Imam Nawawi dino ulama di sana. Yo termasuk ngitung falak, ngitung macam-macam. Lah kita sekarang yang mazhab Syafi'i iku wis anut ijtihad sinten Imam. Nek kuwi ijtihad kadang nakal. Ini yang enggak diikuti Ahmad bin Hanbal. Yang nakal ini. Pangeran kan dawuh wamsahu biru usikum. Siram niku nak wudu basuh, nggih. Siram nak wudu basuh. Ahmad bin Hanbal karena sanad mutasil dari Nabi itu kalau basuh begini, semua sirah, dia berpendapat kudu semua nopo sirah. Imam Syafi'i boten. Nah, sirah mbok jawe lah jenenge demak sirah. Sithik lah ya wis sah. Sirah wis sirah. Mulane wong Syafi'i santri-santri rak ngene tok usah perkara titik lawas napa? Imam Syafi'i nakalan deh, nah pendapat bareng dibantah ini. Wong poso iku batal nak mangan. Iku kudu sak piring teh atau sak upa wis batal. Jadi orang apa di sak upa wis batal lha padha ku sithik ya wis sirah. Nah padha misale rugen jawil bojone wong mbek nyekel padha wae. Bojone wong cekal cek yo tersinggung, mbok jawil nggih napa? Tersinggung. Kenapa anggere mazhab Ahmad Hanbal mboten jawil tok, mboten napa-napa kok ora iso. Jadi gak tau menang. Jadi Imam Syafi'i itu pendapatnya kadang nakal tapi ora tau kalah deh, paham? Sithik lah gitu sih. Sirah. Gak tau bener Imam Syafi'i masalah berpendapat, tapi ra kena disalahno. Mulane Syafi'i nak wudu jual jawil, sithik lah gitu napa? Sirah. Tapi wong sepakat nak sunah Nabi niku isti'abur roksi kabeh napa? Iya. Ini iku Imam Syafi'i alasane. Wong poso iku batal sebab mangan. Iku bisa piring teh apa sak upa wis batal. Wong salat iku batal nak mangan. Sak puluhan apa ngenteni sak piring batal. Wes Muhammad malah taslim. Wes melane malah balu fikih dene harus sinten. Tapi nak tasawuf itu khusus Ahmad bin Hanbal. Ya khusus itu Ahmad. Masa ini bukan khusus, tiang itu biasa. Bodoni Khalifah ini minggat ke Mesir gara-gara bodoni Khalifah. Jadi kalau ceritani bentuk baru kayak ulama. Tak Musa Harun Rasid kabundut niku Irak. Imam Syafi'i makanya teng Baghdad, ketemu di Baghdad. Itu Syabdul Qadir makanya. Cuma sepuh Imam Syafi'i. Syabdul Qadir itu sekitar tahun 500 berapa? Setelah Imam Ghazali, Imam Syafi'i itu lahir tahun 150, kabudutnya 204. Lagi lahir 150, kabudutnya kita 204. Khalifah Ma'mun itu nganggep wong Islam itu terbelakang.
Wong Islam wis kuno senane wiridan, senane ning kuburan nganggep terbelakang. Sehingga Khalifah Makmun gak ada ide orang Islam kudu baca kitab barat. Sehingga beliau mengimpor kitab-kitab saking Yunani diterjemahkan ke bahasa apa? Arab. Ini disebut Baitul Makmun, Baitul Hikmah. Di pertama kali orang Islam gawe perpustakaan sinten Khalifah Makmun. Karena terjemahan dari Yunani tentu banyak filsafat-filsafat Yunani yang banyak kan bertentangan dengan apa? Islam. Rata-rata ulama menentang, termasuk Imam Syafi'i, Ahmad bin. Lah ulama menentang mergo nyakral Quran. Iki dibalik teng Quran. Nyakral napa? Quran iki yo cekeli yo imani, tapi kok namanane aja letter-letter, namane letter-letter dadi jumut. Wae model kampus-kampus model jumut terus stagnasi, mari macet. Wah, Khalifah Makmun nggih prahara, ana ngono Quran darani makhluk wae ben kena ditekak-tekuk, ben kena dimodifikasi. Paham nggih? Khalifah Makmun lewat ultimatum sak Irak kon darani Quran makhluk. Dene tujuane yo Quran tetep pegangan, tapi dengan divonis makhluk ora kena digunting, kena diskor. Jenenge darani makhluk kan kena ditekak-tekuk, kena diakali lah sampeyan. Dia tetep pegangan Islam tapi kena diakal. Wah, hampir mentang mati-matian. Wabe ulama nentang. Ulama-ulama bertimbali. Di depan umum, di cara saat ini di depan kepolisian, di depan militer, dia presiden. Ya Ahmad, mata kulusil Quran. Menurut kamu Quran itu gimana? Dijaga apa gitu? Al-Quran kalamu. Quran itu ya kalamu. Qadimun am hadisun. Ya qadimun. Ya tapi kalau suara wis kertas wis macam-macam untuk barani qadim. Pokoke kalamu qadim. Aku ra muni mushaf, pokoke kalamu napa? Qadim. Quran nggih napa? Qadim. Pondharane hadis ora glem-glem tenan. Karena Khalifah Makmun kuwasa dicekal cek di penjara. Di penjara dituduhi jenenge napa? Dianggap pemberontak, wani presiden. Nah, ini cerita Imam Syafi'i ya ono bedhi ono nakali, tapi ono nakali ulama. Sampai niru ya ora apa-apa niru sak ulamane. Bareng ulama do di penjara Imam Syafi'i meriang, waduh. Giliran aku diceluk, nak lugu melok di penjara. Imam Syafi'i diceluk. Cara saniki diinterogasi ya Abu Abdillah ya. Menurut kamu Quran qadim apa hadis? Imam Syafi'i ini sing terkenal gawe tauriah. Al-Quran wa Taurat wa Zabur wal Injil kullu hadhihi hawadits. Taurat, Injil, Zabur, pokoknya kabeh kullu hadhihi hawadits. Penggemar Imam Syafi'i kecewa. Ternyata ulama sing dibangga-banggakan gledek darani Quran Zabur napa ha? Tapi ngakali bantah kok bebas ini. Mergo dianggap sependapat dengan Khalifah. Mak, bareng takok murid-murid iki. Lho, Mbah, jenengan darani Quran hadis. Khalifah mau buwin to, aku ora tak delok tanganku. Maksudnya tanganku sing hadis ora kok Quran. Dadi dene kulo hadis apa hadis. Jadi kulo hadis dene delok tangane. Kabeh iki ku hadis. Maksudku tanganku ora kok Quran. Maksudku ya tanganku iku. Kalau mau sing bocor nafsire iku. Tapi dia sesuai kan. Ya bodoh dia pisan pindho. Sesuai kan kono. Sadar keaman pindah ning Mas. Dadi yo mulane ngomong Syafi'i do seneng politik. Kiai-kiai Syafi'i seneng napa? Gara-gara iki Imam Syafi'i iki napa? Sambal kulo ning penjara nih. Dibebas terus kabudut nek mergo ning penjara amen disik. Mulane kesaksian putrane Ahmad bin Hanbal, maka abi bi atari siyat zaman al-Makmun, zaman al-Misbah. Bapakku mati tetap bekas siksaan zaman Khalifah sinten. Nah niku dibarokah Quran. Quran itu terjaga. Sebab niku Ahmad bin Hanbal direwangi di penjara sampai kabundut. Akhirnya Irak revolusi. Ulama-ulama revolusi, Khalifah Makmun diwanti-wanti aja ngotak-ngatik Quran. Quran kudu tetep darani qadim, darani napa? Qadim. Jadi sawise duwe korban niku Ahmad bin Hanbal. Khalifah Makmun gak populer, dianggap wong sing ngawur. Dianggap wong sing napa? Ini kalau ceritain ya. Jadi dulu wong sing siap jadi martir Quran mulai Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu ngantos dugi saya sinten Ahmad. Imam Syafi'i milih minggat. Alasannya gampang deh. Ya bener ning Irak kesatria ra minggat. Nah, tapi nak mati malah iso ngembang Quran. Aduh minggat nah tetep iso ngembang napa? Kira dene ning Mesir juga mazhab.
Dasar nasib ape dari mazhab ning kok dagang kaul qadim ning Mesir dianggap kaul ya menangan ae. Jadi ning wong alim ning ndi ada tetep wong alim. Misalnya koyo kula urip ning ndi tetep darani ngalim, nek ngalim standar ning ndi kan ngalim. Nek aku kan ngenteni ning desa terbelakang. Misalnya kompetisi ning Rembang Kuala, Moro Gunung Kidul, cek Kuala Grian Jaya ya. Mau iku mesti ngalim sampean nek nang ndi. Kulo kanca kulo kok atas nyai teng Grian Jaya. Lho, kenapa ada ning Jawa ya habis. Niku sowan kula kenalane Pangdam gubernur. Lho kok iso kenal gubernur? Biasa ulama Ibu Umar, gubernur makili Umar, aku makili ulama. Jadi levelku ulama provinsi. Tapi ya provinsi Irian. Sale ning Rembang Gus RT ranting ra kayu. Isane tenang, kudu gede Irian Jaya. Pancane Pangdam, mergo dekne dianggap kiai level provinsi. Dolan be kula sak pesawat be Pangdam. Wong dino ditindani Pangdam kunjungan di Surabaya kula namung sempat sowan jenengan Pak Dok Mas Napa. Lho iso kenal Pangdam, kiai provinsi. Nah, mriko kiai napa. Apik cara kula lu fair, cara kula daripada ngiyai kompetisi gak kuat. Imam Syafi'i gitu. Beliau di Irak itu kuat, alim. Ketika di Mesir pertama diuji 100 lama Mesir, ya tetap unggul. Fatwa. Nanti kabudut terbudi. Jadi Quran itu beberapa kali diusik keasliannya, diotak-atik justru sebagian itu oleh orang Islam sendiri. Jadi Khalifah Ma'mun nanti mendorong umat Islam disuruh meyakini makhluk hadis. Dan efek dari dihadiskan tentu dianggap gak sah. Dan itu awal wong saenake dhewe tentang Quran. Dan itu bahaya. Dan itu napa? Mane pasota kawu lazim wonten napa jaminan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu napa. Ya artinya meskipun misalnya secara cetakan tuh ada missing font atau ada dropping, istilah ada yang benar. Kayak dulu ketika dicetak di Jerman, di Jepang dengan standar-standar dulu ya dilalah sebenarnya. Paham ya? Terus niki apa ngaji niki kula niati karena ayat ini populer sekali. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidz. Teman-teman terus nang. Walau janalan teman-teman gawe sapa ingsun pisamai ing dalam langit, ingsun gawe burujan ing pira-pira bukit. Burut niku tempat nggih burut kan mawon. Isnai acara tegese ora. Alhamdulillah pane burut hamal wa taur wal jauza wa saraton wal asad wa sumbulan ora pati mana ni nama. Wal mizan wal aqrab wal qawas wal jadi wal daw wal qut. Wa ya utawi burut isnai acara kumana dirul kawatib asapa. Yaiku nggon peredarane bintang kang 7, asayarah kang mlaku terus. Walahu al-marih, siji marih, walahu alhamdulillah. Marih ku peredarane kambal wal aqrab wa zarra, walaha at-taur wal mizan, wa atarid walahu al-jauza wa sumbula, wal qamar walahu as-saraton, wa syamsu walaha al-asad, wal mustara walahu al-qaus wal qut, wa juhal walahu al-jadi wa dalal. Wa zayyana lan gawe pepaes ingsun ha ing kawakib bil kawakib tikse kelan pira-pira perbintangan linazirina kedhe wong sing ningali kabeh wa hafidna halan jaga sapa ingsun ha ing ikilah kawakib utawa ha ing sama bisu iklan pira-pira bintang mingkuli setane saking saben-saben setan rojimen kang dirajam marjumen kesinggang setan illa manis taroko sama lakin man istaroko sama tapi nek utai setan kang nyolong asama ing catatan aras. Setan yang berusaha mencuri catatan ning Lauh Mahfuz. Khotfahu tegese ing nyadap catatan ning langit. Jadi mulai dhisik setan wis cerdas ana sadap penyadap. Nak setan kepengin nyadap informasi ning langit, iku terus faat bahu mongko ngantem ing setan. Apa sihabun apa lintang mubinun kang jelas. Nak cara kiye kuno niku setan niku nek munggah ning langit nyadap aras itu diantem lintang. Ya anteng lintang terus setan itu jadi gobi, jadi goblok idiot. Pas idiot itu jadi gerdu, jadi nopo? Ini jadi gilan, terbatarang gilan itu ger. Nah kenapa gerdu kok goblok? Orang goblok piye? Wong malu ya akeh hotel akeh. Senengane ning bambu, ning pring-pring. Bambu rak hewan sing berduri pinggire WC. Gerdu senengane ndelik ning wit nopo? Bambu, ning wit pring. Wit pring ora akeh rine pinggir WC. Mergo wis gubuk gak dia pertimbang. Delek ini kok gak kenang, dene padha setane wae lho.
Berarti kedua goblok-gobloknya makhluk. Mergo setan sing nyadap loh makhluk diantem napa? Lintang. Iku terus uteke semper. Jadi ideal. Saking ideal wong dene iku duwe tempat persembunyian ning WC. Lho delik kamar tamu ayo kena bersih to steril. Wong delik kok ning napa? Lho golek wit sing apik akeh, wit-wit hias sak luwih indah. Golek wit kok wit pring sing durinya banyak. Ya ora ono wae. Ning duit dolan ayo kena. Mergo wis goblok. Ya ulama sing tukang bakat gerdu yo. Ya kula ya nate cara kita buhilan bab gerdu. Ulama yo lucu-lucu. Wonten ulama sing aran kitab Al-Jan wal Marjan, spesial ngelola alam jin. Dadi ana ulama kepiyae memanage dihadap napa? Dadi wae carane nernak napa? Kula niku ulama ilmu apa duwe. Cuma kula ya ora bakat dukun wae, tapi nek ilmune duwe. Lan kula nak diintimidasi dukun nggih tenang mawon, cara ilmu kathah masalah. Cuma sing alim kados kula ya ora usah napa? Dukun. Malah ora ono mulang jalan. Kabeh malah napa? Dukun. Jane iki gak ada ilmu kula di kitab bulan bab gerdu. Wah, ulama sing aran kitab Al-Jan wal Marjan. Bab nerangno alam napa? Ora kaya kanca kula, wong dijade gurune di khatam jin, maca surat jin ping 9. Ning masjid dhewe. Bareng lagi ping 3 juga dirotiku anjing buka dhewe angin buat melaju gitu. Wah, kesajane wis mandi. Tapi seru. Wis gak ditohat kemana-mana. Jadi bareng mati malah apa? Tak kene ora yang mesti dhewe jin dapat tibar. Panjang pesantren yo ada yo kok ono wong spesial di kadang napa? Mau perkara ne jin iki iso gendam nyolong rokok, nyolong wae malah rugi. Lah tok sugih ora usah nyolong. Lha opo di kadang men. Terus lerane ku mesti murah, mau nyolong rokok. Kok ngono kok nyolong bintang film malah bar. Mana anda wae. Iku bukti nak selerane wis keliru. Selerane wis napa? Utek nek elek, di selera yo keliru. Ya omong wis haram kli. Kalau nanti punya wartawan nanti kalau ngaji tentang kita mriki. Mak mazhab Syafi'i itu membekas betul ya di Indonesia ini. Nah, kamu kok tahu ya maling kabeh mazhabnya napa? Syafi'i. Kedene ku trauma. Kan ya banyak kados tiang duwe bulus. Ya banyak seorang duwe rumatan napa Bu? Terus penyu nggih kabeh. Tapi maling-maling itu bermazhab Syafi'i. Dia ngerti nak bulus haram. Jadi tolong tetap pedus. Mergo bulus. Ane maling sampean pokoke nak duwe kewan, misale sampean duwe ula tancak gubudi. Daginge kan kuat. Ula piton iki daginge ora ngarep dicolong. Mergo ula niku cara mazhab Syafi'i. Jadi colong wedhus mergo napa? Dadi maling lah iku bermazhab napa? Syafi'i. Umpama dekne mazhab Maliki ula lah yo dicolong mergo cara Imam Malik ula niku Nek kula nate dinyak wartawan. Imam Syafi'i itu populer betul Bapak di Indonesia. Tekan maling lho mazhabe napa? Gak gelem nek nyolong orang piton. Mergo napa? Lho gagak niku kan banyak orang koleksi. Teng bondir ngerti sing ilang yo kidang wedhus gagak gak ilang. Mergo napa? Ketek yo ora ilang mergo napa? Haram. Padahal cara Imam Malik liyane celeng liyane disebut Quran kan halal. Itu betapa populernya cinta Imam Syafi'i. Dan itu nyata, itu yang cerita saya wartawan Republika, dia itu meliput kerusuhan Mei zaman 98-40 yang saya Pak Harton. Ini wonten yang Madura nyolong, ketemu podo nyolong, itu daging asus, itu daging sapi. Semua Madura tetap nyati. Milik saya halal daging sapi. Milik kamu daging aja haram. Oh podo-podo hasil colongan waktu itu halal. Ustaz tanam nih, mazhab napa? Sapi. Milik saya halal ini sapi daging napa? Colongan kok. Amer muni milik saya napa? Halal. Ya repot banget. Saking populernya napa? Mazhab sapi. Paham ya, terus bertumbuh niku. Nah dari kitab-kitab kuno niku, napa setan sing ingin menyadap loh makhluk. Niku bareng diantem lintang terus jadi godhok. Jadi napa? Idiot. Bareng dadi idiot, delik ning gone pre. Sing pinggire wis goblok, wis gak duwe pritu.
Jadi delik ini gudang-gudang makanan kan ya akeh. Maluak pejajan. Gone res. Mana kuat kok. Neng pring tiga kali ini kemproh. Mergo wis napa? Goblok. Paham. Wal ardolan ing bumi. Fa'at ba'hu sihabun mubin. Kau kabun tegese lintang yubi ukang padang apa lintang. Wa yukriku bulan iso ngobong apa lintang hu ing setan. Lah niki awis kibu to iso borongi apa lintang hu ing setan. Lah sing kaul terakhir niki sing dinut Imam Suyuti. Au yuk biru utawa goblokno. Dadi ora nganti mati tapi dadi goblok iki ya wong dadi telmi. Au yuk biru utawa goblokno apa lintang hu ing setan. Terus kedua wal ardolan ing bumi macetna gelar ingsun ha ing arep basarna tegese gelar ingsun ha ing arep wal kenalan ngibano ingsun ha ing arep wal kenalan matang ingsun dia ing dalam arep terwasi ing pro-pro gunung Jibalan ing pro-pro gunung sawah ditakang pupuk-pupuk kabeh li ala tataharroka supaya ora gerak apa iki lah bumi bi ahliha ing ahline bumi to kelawan ahline bumi penduduk bumi wa ambat nalan nukono ingsun dia ing dalam arep mingkul isih sangi saben-saben perkara mauzunen kang terukur maklumin tegese ingkang terukur mukot daren kang wis den tentokno to maklumin ingkang dibatasi wis dimaklumi diketahui ukurannya mukot daren kang den kira-kirano to kang den pastekno to mukot daren kang den kira-kirano kelawan tepat mas mukot daren kang den kira-kirano kelawan tepat wajana lan gawe sapa ingsun piye lakum krana sira kabeh to manfaat kedue sira kabeh fiha ing dalam arat ma'aisha ing pira-pira penguripan bila iklan yakminati mari sing pira-pira dua wal kububi lan pira-pira bijian wajah lan gawe sapa ingsun laku manfaat kedue sira kabeh man ing wong langsung kang ora ana sira kabeh laku maring man pira zikina kelawan ngekeki rezeki kabeh kowe iku tak kei wong sing kowe dhewe ora nanggung rezekine iku menal abdi sing pira-pira budak wadawa bilan pira-pira kewan rumangkang wal anami lan raja kaya cara iki kuwi maknane raja kaya fa inna ma yarzuquhum wa mong pasti ngene maringi rezeki ing kabeh sapa Allah wa min sa'an ora ana te perkara iku illa indana utai ma zaidatun in utai min zaidatun zaidah illa indana kecuali ana ing sanding ingsun khozain utawi khazanah isa ndak ada sesuatu kecuali aku sendirilah yang menjaga itu semua sing ngatur rezekine mafatihu khozaini tegese kunci-kunci khazanah rezekine wa manunazilu lan ora nurono ingsun wa manunazilu lan ora nurono ingsun bu ing utawa bu ing rezeki illa biqadarin kecuali kelawan kadar kelawan ukuran maklumin kang wis den tentokno ala hasabil masalih sesuai kadar-kadar kemaslahatan wal barakah subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada